Kita mau jalan-jalan ke tempatnya Mbak Yanti alias Gabyong. Ada musik. Skip dulu guys, ada musik. Skip dulu. wonten sendal punika mangki menika wonten tanebun dalem agem Bapak Eko dalah Ibu ingkang kepangahamu karsa menika ngunduh mantu te Boyong Basuki kalau injing sampun kalampahan kasembatan kalis Nurbeda tebing sambikala parandina mangki dalu mangki wonten pagelaran wayang utawi ringgit Purwa insyaallah para kanca-kanca pantemben menika budaya saged mirsani ngantos paripurna. Saderengipun kawitan wayang kaibur kaliyan lagon-lagon lumantar versi elektron. Versi elektron kalanggung rumiyin kalau siang sampun kerawitan jan gayeng ngantos purna, kerawitan medun genti menika elektron wis garape neka-neka ana elektron wonten keroncong wonten nepop wonten langgam wonten cokek. Nggih sedaya budaya kita. Ayo Mbak Lina, apa lagumu? Ajeng duet kalih Fardi. Duet kalih kula. Kalih Mas Fardi. Mas Fardi, aku ndredeg nang bocah duet. Iya mangga. Wis ta. Mangga Mas Fardi, wis. Heeh.
lagune napa Mas Fadli? Sumanding marang Mbak Lina. Wis terus nggih enten info elektron. Nggih. Pokoke hiburan ya. Alhamdulillah. Ya, kalau ngerantos kanca-kanca pengrawit nggak delok gas insyaallah. Di program cek. Nah, enten iki elektron. Goleki nadane sepira beda karo iki gamelan sawayah tung kenek dadi ya. Nah, option itu digoleki nada-nadane sepira. Ya, enten iku lagunipun 1000 lagu. Mula nggih enten iki budaya kita hebat ya. Ya, iki ya termasuk satria budaya. Penyanyi ini nom-nom. Apa nih MC ini lagi 12 tahun. Ya, satria budaya. Mbak Lina. Sumanding merasa Mbak. Rawuh. Di dalang barang teko kene. Wes bolo-bolo kanca. Jan. Ya le teko kene. Pak lagi menang kene ya sehat ya le. Ya wis. Para kanca-kanca seniman. Nggih. Menika sampun kathah sanget lakon-lakon ingkang baregatur. Mbak bilih kula sakanca versi elektron menika leren riyin kadung riyin mangke kalaju hiburan wayang nggih wayang ngantos mangke dalu salam mangke nggih lujeng rawuh Mas Rudi sehat selalu bondo asline iki nggih sehat Pak Rudi alhamdulillah nggih lujeng rawuh nggih samilih Mbak bilih kula sakanca penyanyi termasuk kula wonten kelapatan mangkenipun leladi sonten ngantos menika papan menika wedal babile kula wonten atur ingkang lantur-lantur basa ingkang katul-katula kula mlenggon awit saking ngandhaping pawiyatan kula nyuwun pangapunten sakathahipun dumateng sedaya para panirenggas sanipun sanmalih sugeng lelenggahan sugeng midhangetaken sugeng wirasani menika hiburan wayang kang badhe kagelar dalu menika mugi pangajap para ngantos susana para madya ngantos susana paripurna tan manggih pambengan sakara-kara amin ya rabbal alamin saking kula kira kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oke guys, sudah ready semuanya. Ada tahu? Ada bintangnya bintang di sini. Coba lirik ke sini dikit. Bintangnya bintang yang menyebar di dunia seperti virus. Ya iki bocah. Inces bayang tenggul. Aku masih bingung. Inces bayang tenggul ya itu kan. Kalau ini yang punya reok. Ada apa ya reok? Ini tasing lagi. Ini yang punya jadil. Oh harus jadil ini. Kayak kasih durian. Sini mau gambiong guys, baru gambiong pure ya. Besok kerja lagi pagi, oke? Disambut samekta monggo Gambyong Paryanom tumuli daya kawitan saking para kadang-kadang seni tari kepareng samapta lan satata nindakaken pakaryan lumantar tari Gambyong Paryanom. Sawetawis mekaten Dusala saking kula nuwun kawula nuwun. Teko rombongan. Ya. Tapi kan aku tahu dari terminal kayak aku, lagi di Blok Dubur. Ya ora karo sing tidak dari terminal kayak. Yang ini mau blang lagi jadi goyang ini. Jodoh ada yang blang dari. Ya
Niki para Bapak Ibu sedaya tamu undangan yang tuhu kinabekten sik dipunan bicara kalampahan dekawitan mangke kawitan serah-serahan gunungan saking Mas Manten dhewe wonten mriki katur dumateng Mas Dalang enggak jan enggak Mas Manten kaparingaken dumateng Mas Dalang tondo yekti dalu punika kawitan kagelar wayang katelah ringgit Prawa dalu menika. Matur suwun Mas Manten monggo kepareng lenggah malih. Para Bapak Ibu monggo-monggo kita sami midhangetaken budaya diluhung lumangkar ringgit Prawa ingkang kagelar dalu mangki ing pangajap Purwamada ngantos fusana purna pagelaran mugi-mugi tansah rahayu pikantuk kawilujengan tembih saking niskala ing wasana nuwun kala nuwun.
Rama Sindang sekaring Bawuna yen putuku wong gagah putuku wong sentosa yer Bratasena padha winantu raharjan sak praptaku yer umum Bratasena berkah pangestu berpundhian sowan kula Satwarga unggal walangan sawiji opo